bokon nato jodohku tak tato rong-rong logo kok cilik jangan no mas kok yang ngono umpamane kowe wani tarung wani apa ora ora aku wis latihan dek wingat depi wong 10 ayo ora mundur sebabe sing wolu mlayu sing loro doan ning rumah sakit. Di sini grup. Ya, iya kan. Adek keren iki goblok. Ya. Rata gede suarane. Yo. Biar maton larane pondok ora ajil mungkin aku gelem koyo ngene iki. Aku lek jamuan, malah jare dadi mbah kok terus dipaksa dadi. Ora enak, ora enak banci, banci ning pantai iki. Yen mengkono, kowe dadi bocah nakal tenan. Tenang ya. Contone, aku dek iki mari ngerampok. Rampok apa? Ning ndi ning? Ning gone pasar. Hah? Pasar. Tak rampok tak jupuk kabeh. Tapi ning pasar kembang iki kan. Contohnya, contohnya saya kira-kira lagu.
lagu apa sing kereng apa meneh kuwi standarku lagi seneng kamu saiki lagu ne cek lagu ne cek sing sopo iso Yo, tenang.
Bongkok, mesti menunduk arahku. Hei,
jadi ya enggak. Anu kok itu bangga wae. Aku lara manut bapak teni, Mas. Iso mesti lho. Aku manut, manut. Engko manut lara nolan mbega. Lah kok? Lah, nek sing mulang mbega nek terus nang nopo? Gampang minggu. Lah terus al sini mangan opo? Bang lele. Dokter. Lah mangke nu numpak bis. Tangku Pusma Indah.